Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo Gong arep jengklet kesangkut. Ha kok ndadak kesangkut. Kurang trampil ha prei 5 dina. Ha iya. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Darawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukokke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Ha ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora kaya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya? Tenang Mar, tak bantu Mar. Wong aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke Bandi jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak goleke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong iki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel. Lah negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak mung perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngeleh colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar arep bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa?
Ya ming manungsa ketemu peri. Ora iso omong, ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masalah memarang aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watan iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkano kuandane Bagong legane atiku. Non ngguku karepe dhewe panungsmaning jajalanan kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati kowe nyawang ora aku sapa lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane kok takon aku sapa lha kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sapa Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Den ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih Mas? Ratu Gustimu tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki Senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa-sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak medeni apamu metu njaba piye metu njaba gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme aku kan metu njaba gelem ora gelem ya sasake apa terserah lah pokoke manut aku pokoke metu njaba ayo legandang dereng metu njaba tutut Raden Setyaki Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene sawangan Pak aku ning alun-alun alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun lapangan bal-balan aku gelut karo Setyaki kalah trima suduk salira nek pancen wani kowe nututana Setyaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki?
Ngandel ora, iki mbakoku. Malah go udut-udutan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso, kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore Kakang Sewan tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndoro karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klerune njupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau Sinuwun Darawati rawuh. Ha. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjih kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, kok bangun Kahyangan lho. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti samatra Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu njaba. Sinuwun Darawati metu ning njaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah, tutuk ndase bae. Obah ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, apa tak turuti karemu. Blajat metu njaba kabeh. Dados kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok. Pancen setan tenan lho kowe kok ya. Aku to.
Dudu kae ya rawane ngono iki. Tak kira nek lho mripatmu rada kira. Turu-turu gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeraga aku. Ndara Antasena. Terus yuk. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka, sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala, mesti ngobakale keweleh. Tenan, Pak. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisene ya. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae. Nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, ego partikel piye carane mungsuhe kalah.
ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene Pak. Iya. Ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat Diagung Pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibuk. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu Pak, tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem Pak, Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngunekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Sing ati-ati. Kok malah ucul klambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Teges iki wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Yen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Udus Masare Iya
Apa kowe kaget? Hah? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garukaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku rombong aku. Dadi kowe iki mau asline ming tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki lho wadi yo balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Giten? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku neng kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal njugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok blendas-blendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja mau Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sagu karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok menungso kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayo rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakene Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki.
ngapunten pareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndrawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pilun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena, dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong, nggih. Mulane sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tau balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Mau golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene Bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbondo kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko ora binadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh, nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso, wis ora usah cerewet ngomong diwangi penting kok tak pethuke kok Prabu Ndarawati ning kowe yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo.
kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuhi suwe nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Nyuwun pamunten, boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal lirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Setyaki. Piye? Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Kondur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Niki ngestaken dawuh. Lah edan tenan iki. Iki lakon apa lah kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, lah edan tenan. Truk. Iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae lho ketemu karo wong Pak Pijawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae galo. Galo mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono, Gong. Wah, iki mesti setran gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya, tak candak tak bleseki ning lemah mudar. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nganggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing paina ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Panikas Cangga. Nggih, Mbah.
Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten izin. Lho, Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Bathari Durga. Dewaning panggoda pangrencana nanging nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbah. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Heeh. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen lewat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh Karang Kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antaséna, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Gulu ming sithik kok ditugel lho, Mbak. Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amok Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbak? Antarja, Raden Antaséna, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Tele-tele, kelakon tele-tele. Ate.
kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Ya ampun, Mbah iki kok dipaksa. Masa kalingan sing ora ngrek. Terus siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan Sentaki Gatot Kaca Antaséna maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikek urip candha tak sebul dadi apa kandamu asik tenane gamelane suarane apik kempule ya suarane apik gek heli gek mati tanpa arang. Sapa Mas? Nama Setyaki wis sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nomor dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Ngelabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Neng kono kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok bringosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Piye mundur? Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun bringose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Bringosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun. Sama Mas. Gatot Kaca. Aja guyu. Oke aku nek guyu kok aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatot Kaca. Gatot Kaca. Iya. Ya ampun gantenge ora jama-jama ya ampun. Raden lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mung suwe kowe terus. Ora lumrah ya
ampun isin aku mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang. Kaya tak ciwi-ciwi tak. Gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal lho. Ngapain? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Dan lo ider tekan kene. Heeh. Amaku. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh wirungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya. Arep ajar. Kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung kiduk kupinge kok. Semengene bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora? Nah, aja lho. Bocah wong tuwa. Kok wis peteng. Apa reng? Aku darani cah cilik. Terus Bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. aku ya kebangetan apa itu Dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang, heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono ae Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Bagong, heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Yo genepi nang kono yo. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Rasane lah. Modar kowe. Wong kaya ngono kok dingurip. tok apake Gong? Cekel-cekele cekel tatapke watu. Kene terus. Ya. Ki kaya ngene. Ya. Pingsut. Yo. Menang aku. Kok kaya nggon story HP cah cilik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane lho. Wong ngene kok dingurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo penditane. Ya ampun. Sugine. Aming cukup semene nggonmu dadi perjurit sugine wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Ning terus nganggo nggunakake cara alus nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah majelis setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis.
Gong. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main momen ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lu Gong aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketoke. Hah? Demit. Oh iya. Hah, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Iki nemene sini. Kemati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Terus iso omong, iki cili-cili. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong jarene wong tuwa mbiyen, heeh. Demit ki wedine dioser-oseri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Bisa merem itu terus. Oke. Terus wis paras barang isih dipopoki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak terus yo. Pripun enten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan pripayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget.
wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore pancene iblis tenan sampean mang mlayu teng Ngamarta aku nggih wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petruk dalem Pak gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen ngarang kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing karang kadempel talelono janur. Oh nggih ngestakaken dawuh nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu nggih ngestake dawuh Pak ngenteni rawuh bendaramu Ndara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestake dawuh matur nuwun nggih Den Ndara Antasena ya kek tiba padha-padha sinuwun Ngamarta Gagang Semar pancen kepara nyata Ndara Werkudara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa Sinuwun Ndarawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Ndarawati niku titis Wisnu niku anake guru kasan Sinuwun Ndarawati nilar dateng raos pangraosipun angenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada Asmobang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka ni ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Ndara Antasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan Ndara Gejegan niku mang pisah lha arep misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penake Pak gelem ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis derek ayo Gong yo aku jane arep ngaso malah dika nyambut gawe kae ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ora rampung perkarane Yo Gong, yo.
sabar Kang. Sabar Kang, sabar. Oh iya. Aya. Iya. Gong ngewangi Gong. Gong ngewangi Gong. Terus terus. Nah, tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Waduh. Wis guys, digajul kita caku kalah kok iki tak digarsu iki kok. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapa sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancen edian ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar Doro. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean Dora ngerti. Sampean Dora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antel samu lho kowe. Metu ora, Tru? Ora, ameng dinyonyoke kok metu. Tak ora ndane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso ampun ngalamun niki akeh para jim setan pribayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere ning demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti, slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yono aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Kakang niku ngoten. Yo. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh yono hoya. Yono minggat. Minggat diusir Prasti.
Teguh Yono Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono Slamet. Slamet nang ngene Yuwono. Waduh. Truk, salah ya truk. Ya petuk kene. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Putar. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yono Slamet. Teguh Yono Slamet. Wedan iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teguh Yono Slamet. Dan tekan buri barang e. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Mudhar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singkirke gong. Siap. Wait. Teguh Yono Slamet. Slamet saka kersaning iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh Yono Slamet. Slamet sasaning Gusti. Teguh Yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti Teguh. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae Gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene dadi dolanan. Ono kawane doedan. Ande ding dong ding ding dong ding hae. Babu ding dong ding. Bagongi munyok ora. Ngono kok padake kemana? Oh, senengane lah. Ora doedan. Truk. Sirake. Tampil dasmu lho, Gong. Iki dipendem. Wah, dipendeme kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sok maneh. Apa? Copot iki, copot.
Andane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan, ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara kok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bathari Durga jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sermu piye? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lha wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titenono Bathari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang.